Semoga diaturipun salam. Nggih, sakmenika katurun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu niki dumateng Bapak Ibu tamu undangan masyarakat Dusun Punti niki. Dusun mana? Desa Pringgading RT 3 RW 1. Oh, nggih. Pogading, Pogading. Pogading ya, Mas. Kilingan ning Semarang Pringgading. Nggih, niki wonten ing adicara napa? Acaranipun Wali Mantul Kitan. Oh, nggih, Wali Mantul Kitan. Kitan paring asma Soleh. Soleh. Soleh ngono tok ya. Nggih. Nggih, leres nggih. Namung Soleh ngoten mawon, nggih. Padat, singkat dan jelas. Artinipun nggih, dumateng adik dipun Kitan mugi dados lare ingkang soleh. Amin ya rabbal alamin. Niken, niki sampun nonton pamundutan langsung diparingi nopo? Oh enjeh langsung mawon. Dipilih ingkang pundi? Lagi munggah wis pitu ya, Mas. Siap-siap dicokot doyo. Sak kaset dhewe kok. Biasanya nek pitu ngeten iki sak kaset nek sak lagu 50.000. Lah iya. Anjeh katuran wonten, jumbuhaken kalian suasana nipun. Semoga. Wonten anti keseksa. Cakra Wala Nyapur Sari Sumangga. Anjir. Nggih bawa. Sepinten ngoten lho. Ikutan sahna.
Yeah.